Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrat Nabi Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal ladzina amanu qala Allahu ta'ala wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim walau nazzalna 'alaika kitaban fi qirtasin falamasu bi aydihim وَلَمَسُوهُ بِأَيْدِيهِمْ لَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ walau nazzalna 'alaika lan lamun nazzalna nurunake sapa ingsun 'alaika ing atase sira Muhammad nurunake kitaban ing kitab fikir tosin ing dalem kertas niku asale ka basa Arab kirtos. Onten kira-kira 35% lebih bahasane awake dhewe niki ka basa Arab. Majelis ka basa Arab, majelis permusyawaratan ya ka Arab. Dewan ya ka Arab. Perwakilan ya Arab. Rakyat ya rakyah saking Arab. Atane termasuk kertas ni kertas. Jadi asale kertosin dadi ana basane dhewe ni kertas. Falamasuhu moko gepok. Didemek ngene gepok. Iki apa iki? Kertas e. Falamasuhu moko gepok ya ahli Mekah hu ing kitab biaidihim kelawan tangan-tangan tangane wong kufar Mekah dhewe iku lakola yekti tetep ngucap sapa alladzina kafaru wong-wong sing padha kufur ya alladzina ngucap in hadza illa sihrun in hadza ora ono iki iku illa sihrun kejaba sihir mubinun kang nyata nek wong nek mboten percaya niku wis
wis dibuktekno macem-macem. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku piyambak kan bukti. Wong-wong Arab kabeh teng Mekah niku ngerti kabeh nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir wis ora kagungan bapak. Mergo tesih teng kandungan ramane Said Abdul Hamid kapundhut. Lahir lagi pirang anu durung ngantek gede seh balita ibune kapundhut. Terus dimong karo mbae, mbae rasuwe kapundhut. Dadi kira-kira nek anten tiyang bocah kok ngoten sepundi kira-kira. Urip ning gone lingkungan kaya jahiliyah ngoten. Lahire randi bapak randi mbok di mong bae mok sedilu jadi gak dimbah jen. Terus pamane, pamane anake pirang-pirang. Anake niku Abdul Muthalib niku kan kathah Abu Thalib. Abu Thalib niku anake kathah. Jadi Kanjeng Nabi Abu Thalib niku kancane Abu Jahal, Abu Lahab segala macam niku. Nek menurut hitungan nalar niki bocah ora ndi bapak, ora ndi mpok, urip ning gone lingkungan jahiliyah. Jahiliyah niku serana aturan blas lah. Nang-nang di sing nek gedhe dhewe ya menang ngono mangke niku. Cuwilek dulu kalahan. Mulai sing menang bosane gagah-gagah kaya Abu Jahal, Abu Lahab bareng ngoten. Sugih, gagah, anak akeh, lanang-lanang, ngoten niku menangan dhewe tenan. Wong banyak ra ono aturan, jahiliyah. Meh ora ono wong ora ngombe arak niku ra ono. Janji sing mboten ngombe nggih niki mangke bakale dadi tokoh-tokoh niku Kanjeng Nabi, Sayyidina Abu Bakar, pangerane ngoten. Sing nom-noman nggih Sayyidina Ali. Uliane mun. Ngombe niku dadi budaya. Budayane wong Arab. Mulane nalika Gusti Allah ngaramno khamar, ngaramno arak niku bertahap, ora sekaligus. Bertahap. Mergo pun wis Islam niku terus kata sing teler. Dadi sembayang kareh mabuk. Ngimami maca kuliah ora barbar. Kuliah ayyuhal kafirun, a'budu ma ta'budun terus ae. Ma'budun. Terus didhawuhi Quran. Kowe nek mendem nek bareng aja sembayang sik. Entah ini nek wis waras. Wong sih mendem ngimami kuliah ayyuhal kafirun. Makmume bingung iki bare sok kapan iki. Akhire terus dikaramake menika amal sekali. Niku mohon sak niki wong Arab sih. Mboten saged niku ora ngombe niku ra betah. Mereka pun wis budaya. Nah. Yang Kanjeng Nabi ini sebukti. Wong budayane ngombe, Kanjeng Nabi orang ngombe belas. Budayane masyarakat menang-menangan, ini orang menang-menangan sih. Budaya ini masyarakat mbodoninan ya mbok nate mbodoni blas. Niku ora aneh. Ora ndi bapak lan nek ndi bapak ndi mbok mesti disengeni bapake, dididik mboke sak pitrute lanae. Dadi nek gedhe-gedhene dadi apik niku wis pantes bapak mboke didik kaya ngono.
ora dididik bapak mbok ana madrasah. Dilebokno madrasah dididik karo gurune. Lah ora ana madrasah, gak di bapak, gak di mbok. Masyarakate kaya ngoten niku. Kok dadi iso kaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku jane es bukti lah. Mulane tiang-tiang sing parek karo Kanjeng Nabi, kaya sahabat Abu Bakar Siddiq, Siti Khadijah, Sayyidina Ali, pertama kali percaya ngoten mawon Nabi Islam. Sahabat Abu Bakar langsung pertama kali percaya aku. Mok siji sahabat Abu Bakar niku sing diikuti tenan. Mergo cerdas sahabat Abu Bakar. Wong iki Muhammad iki belas mulai aku kenal cilik ngantek semene tuane 40 tahun ora tau goro belas setengah goro ae ora tau setengah goro ae ora ana goro mendadak iku ora ana wong goro iku wis latihan suwe kadang-kadang dilatih bapake barang kok. Ono tamu anak itu kandani, ono ya bapak tindakan ono ya. Padahal di ini mau cokoran nih gue nembek ngopi ya. Nah salah senemoni tamu tuh anak itu kandani, jangan. Ini gue pelan pelan marahi anak ini. Sesuai anak ini bodoh nih. Bodoh nih gue sekulino. Di kongkon susu di empat mana tuh dalam. Karena susu jong bodoh mana. Mereka diwarai uang tuane. Suwe-suwe jadi pembohong. Mana? Jadi. Nah, biar nih. Dawai Allah ya kam Pak Idham Khalid ini kan tua NU yang paling suwe dewi ini. Hamba ini kan garwo mboten siji tok emas nalah. Mas nambah sulasa Allah. Terus ditakoki pengalamane duwe bojo akeh iku piye wah. Marahi wong goro. Ketemu mbok tuwa goro, ketemu mbok enom goro. Kondi kok ning langgar ana padem. Jadi suwe-suwe terus jadi pembohong. Lah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulai cilik sampai 40 tahun belas ora tau disekseni masyarakat tau goro setugel-setugel gak tau amanahe luar biasa nganti wonten riwayat Kanjeng Nabi dijanjeni kok ketemu ning kene ya ya sok kapan soalnya sesuk. Sesuk Kanjeng Nabi pun teng mriku, wonge sing janjeni niku ora teka-teka ngantek ketemu telung dino. Lho kok nang kene lho kok janjian nang kene santen. Wis kapan ya mulai kok sing janjeni Selasa iko. Lah iki wis Jumat lah iya lah kok gak teka-teka ya. Lah kok aku nek lunga kowe teka piye? Nah aku ora mbeli janji. Masyaallah. Niku jadi mulai dari dereng dari utusan, wong wis nyekseni kabeh nek Kanjeng Nabi ora tau goro. Bareng ngendika entuk wahyu terus kabeh to. Ngarani nek Kanjeng Nabi goro, ae lucu. Wong jenenge wong kapil ngono, ora percaya terus pun. Niki ngene ayate ngene ngendikan. Lamuna panjenengan ingsun Allah iki nurunan ning awakmu kehawani kitab iki lho kitab andakno nek wong-wong iki kitab saka Gusti Allah kon nyekel dicekel dhewe kertas iki wis demek ya iki sihir iki mesti ngono wong-wong iku wong ora percaya ya mesti sihir iki sihir. Nabi Musa kan empun nate ngoten niku mbeta mukjizat tongkat diuncalno dadi ula. Firaun nganti girap-girap.
ni Fir'aun. Napa malih Fir'aun sing kirap Nabi Musa ni dhewe kirap-kirap. Jadi nalika tongkat dikon ngeculno diculno dadi ulur. Niku Nabi Musa kirap-kirap. Lho kowe kok wedi sisan iki piye wong iku gawe mukjizat mukhadat. Terus iki mesti sikir. Nah, teman kesimpulannya Fir'aun tak balan ya. Saiki kan kumpulno wong-wong masyarakat Mesir wabeh kumpul-kumpul undangno ahli sikir mangsane ning gak duwe ahli sikir piye kok. Kumpulno 70-an ahli sikir sak Mesir. Wah, nggawa tongkat tampar iku nek cara sakniki trek-trekan pokoke. Wakil kan. Biyen ae teko cikar ngoten nggih. Oh, irang-irang. Sukseni wong akeh. Nabi Musa undang kon nemeni tukang sihir. Pasir terus ngomong kali Nabi Musa, kowe sing ngeculno tongkat mesik apa kita orang, wes kowe, wah tukang sihir terus tongkat itu ngeculno kabeh, dadi ulah kabeh, sengguyang-guyu Fir'aun, lah, iki tukang sihir yo iso dek podoain, tampar. Napa namine tongkat dadi ulah kabeh. Iki teng lapangan iku kula gak karo-karoan akeh. Cilik buwede pirang-pirang. Nabi Musa ki ambek nggih. Nggih tratap-tratap iki piye mesti. Dawuh Gusti Allah cepet yo ndekne iku palsu kok. Cara sakniki nek ilusi ku mripate wong sing disulap nyawang pentung dadi ulong nyawang tali dadi ulong tongkatmu calno jae tongkat yang sudah dicolno jret tukang sihir paling kaget lho iki ora tenan iki ora tenan lho abape barang muasara ngono nek ulane ki ambek ya mboten saged nan yo jenenge tongkat anu mripate wong sing ulane Nabi Musa niku terus napa bangsa ula-ulane tukang sikil lalap kabeh dinteki kabeh mulane sing paling sujud pertama kali kae Nabi niku tukang sikil aku percaya iki mergo sing iso ngerti iki jane di dalam lingkup kemampuane manusa apa ora niku sing mampu nek wong sing ora ngerti sihir ora ngerti bedane iki sihir apa dudu sihir tapi nek tukang sihir paham mergo ki ambake nguasai ilmu sihir iki ora bareng ngerti nek tongkate Nabi Musa niku ula tenan iki dudu sihir. Menurut ilmu sihir ora ana ngene iki. Tongkat terus dadi ula tenan iki gak ana. Sihir ya mok nglabuhi mripate wong-wong ae. Iki ora, mripatku aku tukang sihir ae. Delok ya tetep ula kok. Rawani aku marek suwatek piye. Dadi sing ngerti niki sihir apa ora tukang sihir. Sing ngerti soal medis iki penyakit apa ora ahli medis dokter nggih bareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rawuh menyampaikan mukjizat namine Al-Qur'an menika tiang-tiang sing ahli bahasa Arab niku ngerti nek iki dudu
omongane Muhammad iki. Iki dudun. Kita orang kenal Muhammad iku ora tau ngaji ning dindi. Ora tau sekolah ning dindi. Ora tau maca apa-apa dene ora iso maca. Kok iso muni ngene iki mesti dudune. Napa male wong Arab niku nalika menika niku paling napa namine kalih sastra, kalih bahasa niku top pokoke. Dadi sing jenenge tokoh masyarakat paling dhuwur nalika niku nggih sastrawan, penyair sing ahli nggawe kata-kata indah niku top. Mulane ngantek wonten tradisi gugukan syair. Setiap tahun tengene Mekah niku namine wonten nek sore sakniki ana festival. Festival puisi. Teng Ukaz. Namine Ukaz niku kaya pasar ngoten. Nang Mekah mereka, niku saben tahun penyair kondindi teko mamer no sair dhewe. Al Ukaz panggonane teng pasar Ukaz. Nek teng Irak, niku teng Basrah teng gene Mirbit. Mirbit. Ngantek zamane Saddam Hussein, tesih dilanggengno namine festival Mirbit. Tekakno penyair-penyair kondonya teng mriku niku kon maca puisi kabeh, maca syair. Festival Mirbit yang ke-10 kula diundang. Oh, kula malah teko teng mriku oleh penyair-penyair Indonesia. Sedina sedina niku buka televisi ya maca syair, ngono radio syair, mbon maca syair terus. Sugoi mangan ya maca syair sik, pokoke niku blenger pokoke kali syair niku. Niku tenggene Arab niku mbiyen niku top niku. Wong sing ora penyair mawon niku ngerti nek iki syair apa ora. Mulane wonten tokoh masyarakat tertua mereka sing tuwa. Nek mboten salah Al-Walid bin Mughirah. Walid ramane Khalid bin Walid. Nek mboten nggih Al-As ramane Amr bin As. Pokoke niku sesepuh-sepuh apir sing ahli bahasa. Tiang-tiang sami njaluk fatwa kali iki mbake. Iki sing diwaca Muhammad iki apa? Terus ditakoki. Lah gawene ki mbok anane apa? Ya aku nek ngarani ya iku anu Muhammad iku penyair. Kowe kenal Muhammad mulai kapan? Tahu dek ini duit gawe syair? Ya ora. Kowe ngerti sing jenenge syair? Ngerti. Piye? Ya ngene-ngene ne. Sing diwaca Muhammad ngono apa ora? Ya ora. Jadi bingung. Sing dijaluki fatwa niku malah takok. Kok mbok arani dek ini tukang syair, tukang gawe syair iku dik ini tahu muni syair apa? Tahu urung. Orang tahu. Nek mbak arani syair, syair itu apa? Sing diwaca Muhammad itu syair apa orang? Menurut kaidah syair. Ya orang. Baiku. Nah itu mbak arani syair. Piye kono? Akek ngomong itu Abu Jahal teko.
Kowe wong tuwa aja macam-macam kowe memprovokasi wong-wong ngono. Diamuk riku. Wis pokoke warai piye carane madani Muhammad ngono lho wis. Diwadani apa? Mbok wadani tukang sihir ya gak iso diwadani. Diwadani edan ya ora iso. Kowe tau ora wong edan? Ngoten ya tanggung jawabane. Ngertos. Piye? Ya ngoten iki kadang-kadang guyu dhewe ning tengah dalan, ning prapatan nyopot katok. Guyu-guyu. Muhammad ngono apa gak? Eh mboten. Aku wis. Abu Jahal ngamuk teko. Kowe wong tuwa gak kena dina wong-wong ngomong saene. Sing penting wong-wong iki warai carane madani Muhammad ora wis. Butuhe ngono kok. Lah kan kangelan meh madani Kanjeng Nabi Muhammad darani tukang siir ya ora tau gawe siir. Sing diomongno ya ora siir. Diarani edan ya ora tau. Tumon Kanjeng Nabi ngakak-ngakak dhewe ning papatan. Wakil terus bingung niki, sesepuh niki piye enake jare. Pokoke golekno wadana sing anu. Terus akhirnya ketemu sihir niku. Sihir alasane mergo Kanjeng Nabi Muhammad niku misahno antarane bapak karo anak. Bapake iman, anake ora. Ora misahno bapak anak. Misahno bojo karo bojo. Sing wedok iman, sing lanang ora. Niku wonten Al-As kali Zainab, sing wedok iman, sing lanang enggak. Sahabat Abu Bakar kali anake Drahman niku sitoke Abu Bakar Siddiq percaya banget karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anake ora. Ana perang Badar niku istimewa, ana anak karo bapake tukaran perang tengene Badar niku. Ana sing napa name ponakan karo pamane macam-macam niku. Lah iki digo dalil Kanjeng Nabi iku tukang sihir mergo misahno wong karo wong niku. Kentekan dalil. Niki Kanjeng Nabi dengan wong-wong jenenge ra percaya iku. Mbok umpamane aku nurunno kertas kitab kaya Al-Ibris iki biyen durung ana kertas nek umpamane ana kertas leyang-leyang iki dawuhe Gusti Allah wong-wong ya do demek kabeh paling ya muni sihir-sihir ngono mesti sihir bajarane sihir wong ora percaya iki jelas sihir iki sihrun mubin niku jelas sihir iki jelas sihir. Orang percaya ini. Wong-wong niku gak percaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyampaikan ayat-ayat Al-Qur'an wahyu. Senajan mereka mboten saged mbantah. Mboten saged mbantah. Wabeh sing ngerti bahasa Arab, ahli-ahli bahasa Arab, ahli syair sedaya ahli sastra nalika niku yakin nek iku dudu dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi mboten saged jelasake. Mulane terus diwadani tukang sihir ngono ae. Iki sihir-sihir ngono, sihir ngono. Mergo gak nyandak ki ambe. Gak nyandak ya sihir. Padahal dene yo ngerti sing jenenge sihir iku kaya apa. Tapi tetap pokoknya madani Kanjeng Nabi tukang sihir. Wallahu a'lam bishawab.